warahmatullahi wabarakatuh. Kabagas warasan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kita sedaya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa Patemon minangka songsong agung pangayumaning kawula dasih sumrambah sedaya stafipun. Ingkang kula hormati para sepuh, para aji sepuh ingkang tansah pinundi, ingkang kula hormati para alim, para ulama ingkang renten dalu tansah sumati kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang kula hormati Ketua Lingkungan wonten ing Desa Patemon, Dukuh Meton, RT 3 RW Setunggal. Ingkang saestu kawula taati sedaya aturanipun. Mirungganipun dumateng keluarga besar Ibu Sumini. Merawat ini Bapak Jumadi almarhum dalam sedaya keluarga ingkang saestu kawula hormati. Saderengipun adicara kawiwitan sumangga panjenengan sami kawula dherekaken ngaturaken raos puji dalah syukur dumateng Gusti ingkang murping dumadi nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring-paring pinten-pinten kenikmatan, kesehatan, umur panjang sehingga kita saged makempal wonten menika panggenan wonten dalmipun Ibu Sumini. Saperlu derek mangayu bagya anggenipun Ibu Sumini kagungan hajat nunggih nembe mala krameaken ingkang putra putrinipun ingkang peparab Mbak Putri Sundari, putri saking panjenenganipun Ibu Sumini dalah Bapak Jumadi almarhum ingkang sampun kadhawuh déning panjenenganipun Mas Elianto ingkang mijil saking Desa Bendungan, Kecamatan Kuarasan. Sholawat salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu panjenengan sami kita sedaya mawantu-wantu syafaatipun benjang ing yaumul akhir. Allahumma amin. Para rawuh kakung miwa putri ingkang dahat kinurmatan, kepareng saderengipun kawula nyuwun pangapunten amargi kepareng saking Ibu Sumini ngaturi paguyuban lang sekar budaya ingkang mijil saking Gang Kepodang Gombong nggih ngawujud paguyuban seni kuda lumping kinen atur panglipur dumateng para rawuh sedaya kusipun wonten ing lingkungan Dukuh Meton RT 3 RW Setunggal Desa Patemon Kecamatan Gombong. Kepareng kawula badhe ngaturaken rantamaning adicara ingkang sampun karantam saking sedaya keluarga. Menapa dene saking keluarga besar paguyuban Langen Sekar Budaya. Ingkang sepisan nunggih adicara pabungo
adicara ingkang angka kalih kepareng saking keluarga besar paguyuban samangke badhe ngaturaken ekstra tari ingkang sepisan dari ekstra tari kiprah jaranan tari serayu menika dawah adicara ingkang angka 3 kasusul samangke dari beksan rampak purna beksan rampak mangke katerasaken beksan celeng mogok adicara ingkang angka 6 dan ingkang arupi beksan taruna kebumenan tari reog kolaborasi kalian barong samangke dawah wonten adicara ingkang angka 7 ekstra tari salajengipun dan ingkang ekstra tari ingkang angka 8 dan ingkang tari topeng mas adicara ingkang pungkasan dan ingkang winastan tari Joko Janturan para rawuh kakung miwah putri ingkang kawutresnani langkung-langkung dumateng sedaya para pandemen kesenian paguyuban lan sekar budaya ingkang mijil saking Gang Kepoda Kelurahan Wonokriya ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Bapak Ranto Dalah Bapak Hari ngaturaken dumateng para rawuh sedaya sumangga panjenengan pinarak kanthi skeca pinarak kanthi mardikaning penggalih sinambi mirsani kados pundi kiprahipun para seniman saha seniwati saking paguyuban langen sekar budaya Gang Kepoda Kelurahan Gombong ugi dumateng para rawuh boten supe kawula ngaturi punika dumateng para rawuh sedaya mbok pilih panjenengan anggenipun mirsani samangke ngasta sepeda motor menapa dene sepeda kasuwun panjenengan sami nitipaken wonten titipan sepeda ingkang sampun dipun koordinir kalian putra Karang Taruna Desa Patemon sepisan malih sumangga para rawuh sedaya panjenengan kawaturi pinarak kanthi skeca pinarak kanthi mardikaning penggalih sinambi mirsani kados pundi kiprahipun para seniman seniwati saking paguyuban langen sekar budaya nuwun nuwun.